Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, wilujeng sami pinanggih wonten ing wanci menika kita sami tetep mitadosi dinten menika dinten ingkang adi pinaringaken dening Gusti Allah dhateng kita sami. Kula tetep ngajak lan berek saben wekdal menika kita meratelaken syukur kita dhateng Gusti Allah karena kamirahanipun kita dipun keparengaken wonten ing dinten menika tasih sami kita raosaken kita meningi dinten menika berkahipun Gusti Allah. Bab ingkang linangkung utami dados tiyang ingkang pitados dhateng Allah menika inggih manembah dhateng Gusti Allah, bekti dhateng Gusti menika ingkang badhe kita lampahi. Kula dherekaken sami ngleremaken manah ing manah sami musya mekaten duing pitulungan kita menika pinangkanipun saking Allah ingkang nitahaken langit kaliyan bumi, ingkang sih lan kasetyanipun lestantun ing saklami-laminipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing para sedherek sedaya. Amin. Sedherek-sedherek kula ingkang kinasihan lan binerkahan dening Gusti Allah, kita sangsaya caket kalian dinten adi tumrap kita sami, anggen kita sami badhe mangeti sedanipun Gusti Yesus Kristus, wungunipun Gusti Yesus Kristus, lan inggih tentu ingkang sampun dados padatan kita menika karuminan mawi Kamis Putih lajeng Jumat Adi lan salajengipun menika dinten Minggu Paskah. Sanéya kita tasih wonten ing salebeting pengetan ing wanci Prapaskah ingkang kaping sekawan. Prayogi kita menawi kita menika terus kemawon memungu lan beblesaken anggen kita sami ngraosaken bab sangsarengipun Gusti Yesus Kristus. Kula dherekaken sami nglairaken pamuji gegayutan kalian bab menika. Cinawisna KPK 258. Kita mangke badhe ngrepakaken pada kapisan lan kaping kalih dene pada 3 lan sekawan mangke kita repakaken ing sabibaripun kita sami wonten pandonga syafaat. Sakmenika kula dherekaken sami nyawisaken KPK 258 kaajak kidung menika pancen sinarengan kalian anggen kita sami ngraos-ngraosaken kanthi bebles bab maknaning sangsaranipun Gusti Yesus Kristus. Senajan kita menika mboten meningi kalanipun Sang Kristus menika nandhang sangsara, nanging dasar paseksi kitab suci kita menika sami cobi nggambaraken kados pundi sangsaranipun Gusti Yesus Kristus. KPK 258 saiba sangsaraning Gusti anyanggi bebendu nadyan tan dosa nging sinami lir dujana satru lan salajengipun. Mangke padha kalih senadyan Gusti tanpa dosa nglampahi pinentan nggenya ngrembat dosaning jagat tumandu salitian. Nggih masrahaken nyawa dasar dipun sedya karsanya nebus tiyang kathah nggih kula sedaya. KPK 258 saiba sangsaraning Gusti. Saiba sangsaraning Gusti. Anyanggi bekendu
kasalib nemahi seto sanadyan Gusti tanpa dosa nglampahi pinentan genyong rembat dosaning jagat tumandu salir tiang genipun masaken nyawa dasaripun setya kasanya nebus tiang kathah nggih kula sadaya. Kekidungan menika menawi anggen kita sami ngrepakaken kanthi beblesing manah inggih nukulaken luh manah kita saking kita menika kana nggambaraken Gusti Yesus Kristus ingkang nandhang samsara. Kula dherekaken ing salebeting pandonga. Duh Gusti Allah ingkang kala bekteni, Allah kala Sang Kristus, Gusti kawula ingkang kawula sembah. Boten wonten ilah sanesipun Duh Gusti Allah ingkang pantes kawula luhuraken. Kajami namung paduka Allah kala Sang Kristus. Karena kawula sami ngraosaken pangrimat lan pangreksa paduka wonten ing sauruting gesang kawula sami. Duh Gusti Allah, dinten-dinten kawula ambah kinanti ing Allah. Weseng menika Duh Gusti Allah, boten wonten bab ingkang endah perlu kawula lampahi kajawi memuji lan bekti dhateng Gusti. Sakmenika Duh Gusti Allah, keparengna kawula sami nyawijikaken wekdal tumrap anggen kawula sami kepingin ngraos-ngraosaken pangandika paduka dados tedaning kasukman kawula. Murih anggen kala sami ngambah gesang menika inggih sinantosaaken ing pitados kathah momotan, malah kala mangsanipun inggih ngantos kasangsaran panandang. Namung Duh Gusti Allah keparengna kala ngraos-ngraosaken bilih panandang kasangsaran ingkang kawula alami wonten ing donya menika boten pojo-pojo katimbang kaliyan kamulyan ingkang badhe kawula tampi. Pinaring ana pangandika paduka ing wanci menika Duh Gusti Allah, manah kawula paduka sucikaken kanthi pangwasipun Sang Roh Suci supados kawula menika saged mangertosi ngraosaken mitadosi ngecakaken wonten ing gesang ngantos gesang kawula menika pinaringan tentrem rahayu mantep ing pitados dhateng Gusti Yesus Kristus. Amin. Sederek-sederek kula ingkang binekahan dening Gusti Allah, kula dherekaken sami nyawisaken kitab suci ingkang dados tetalesing gesang kita sami. Mbok menawi pamaosing kitab suci menika tebih saking anggen kita sami mengeti dinten sedanipun Gusti Yesus Kristus. Tegesipun pengetan bab sedanipun Gusti Yesus Kristus menawi wonten ing wulan April. Sakmenika tasih wonten ing tengahan wulan Maret. Namung kula menika kepengin ngajak terus kemawon memungu lan inggih mbeblesaken anggen kita sami ngraos-ngraosaken bab samsaranipun Gusti Yesus Kristus. Kangge tetales anggen kita sami ngambah gesang ingkang wonten kalanipun
kita menika mbatek ing panandang nandang kasangsaran ugi wonten ing gesang saben dinten. Kula dherekaken nyawisaken kitab Rum bab 8 ayat 18 ngantos dumugi 20 ingkang mesthanipun menawi kita badhe maos setunggal perangan jangkep menika ngantos dumugi ayat 13. Namung kula punggel dumugi ayat 20 kemawon ingkang Lembaga Alkitab Indonesia menika maringi jejer bab pangarep-arepe para putraning Allah. Mekaten kajarwakaken wonten ing basa Jawi ingkang sakmenika kula tutuk. Sebab aku yakin yen sangsara ing jaman saiki iku ora pojo-pojo timbang yen katanding karo kamulyan kang bakal kalairake marang kita. Sebab kanthi cecengklungen sakehing tumitah nggone padha nganti-anti marang wektu kebabare para putrane Gusti Allah. Awit sakehing tumita wis katelokake marang kaapesan ora saka karepe dhewe nanging marga saka kersane panjenengane kang nelokake. Ananging sajroning pangarep-arep marga kang tumita iku dhewe uga bakal kaluwaran saka ing pangawulaning karusakan lan lumebu marang ing kamardikaning kamulyane para putrane Gusti Allah. Sebab kita padha sumurup yen nganti seprene sakehing tumitah iku ya padha sesambat lan ya padha ngrasakake larane wong klarani arep nglairake jabang bayi. Lan ora ngomongake iku wae, dalasan kita dhewe kang wis kaparingan Sang Roh minangka ganjaran wiwitan uga padha sesambat sakjroning ati kelawan nganti-anti marang kaputran yaiku pangluaraning badan kita. Sebab kita padha kapitulungan rahayu ana ing pangarep-arep. Nanging pangarep-arep kang kasat mripat iku dudu pangarep-arep meneh. Marga kepriye bisane isih ngarep-arep tumrap barang kang wis katon. Nanging menawa kita ngarep-arep marang apa kang ora kita deleng, dadi nggon kita padha ngarep-arep iku kelawan sabar mantep. Kula punggel dumugi semanten pamaosing kitab suci menika kados kula matur panjenengan saged maos jangkep ngantos dumugi ayat 13. Namung perangan-perangan ingkang wigatos menika sampun wonten ing salebeting ayat-ayat ingkang kula waos awit saeng menika kita punggel dumugi ayat 20. Rahayu kita sedayanipun ingkang sami nyandak wosing pangandika menika lan inggih mitadosi tuwin inggih ngecakaken wonten ing gesang kita saben dinten. Derek-derek kula ingkang binekahan dening Gusti Allah, kula mentas kemawon maos buku ingkang sinebat butir-butir budaya Jawa ingkang dipun tapakastani Bapak Presiden Soeharto rikala semanten ing tanggal 8 Juni tahun 1986. Kalanipun kula menika nderek wonten ing saklebeting napa menika ingkang sinebat Kongres Bahasa Jawa. Dados wonten ing saklebeting Kongres Bahasa Jawa ing Semarang. Terus kula kaduta dening Sinode Gereja-gereja Kristen Jawa supados kula menika ndumugeni Kongres undangan panitia
Kongres rikala semanten. Nah, pinaringan kenang-kenangan buku butir-butir budaya Jawa ingkang ing lebetipun menika ngemot seratan-seratan budaya Jawa, keyakinan Jawa wonten ing ngriku. Nah, salah setunggaling seratan ingkang saged kula enget lan kula saged kula waos rikala semanten mekaten, sing sapa gelem nglakoni kabecikan lan uga gelem lelaku ing tembe bakal tampa kanugrahaning Pangeran. Kula ambali Mas kula. Sing sapa gelem nglakoni kabecikan lan uga gelem lelaku ing tembe bakal tampa kanugrahaning Pangeran. Perangan menika wonten tembung ingkang wigatos. Nanging inggih boten gampil menika tumunten kacandhak. Inggih menika tembung lelaku. Menapa ingkang kinandhut wonten ing kapitadosan lan piwucal Jawi dedasar budaya Jawa. Tembung lelaku menika menapa? Tentu tembung watahipun menika laku. Lajeng ugi saged tembung nglakoni. Namung wonten perang ajeng sampun wonten tembung nglakoni sing sapa gelem nglakoni kabecikan lan uga gelem lelaku. Sing tembung laku saged dados tembung nglakoni menika tegesipun menapa? Terus menawi kula nyinaoni gegayutan kalian bab menika ingkang kinandhut wonten ing tembung lelaku inggih menika sumedyanipun tiyang menika anglampahi kaprihatosan karana kepengin anggadhahi pinaringan bab-bab ingkang kaanggep aji wonten ing gesang. Wujudipun lelaku menika saged werni-werni, saged awujud siang. Tiang-tiang menika lajeng wonten ing dinten-dinten tertentu, ing mangsa tertentu menika siang saestu. Boten dahar, boten ngunjuk lan ngampet sak kathahing pepinginan. Menika wujuding lelaku. Saged ugi tiyang menika lajeng ngirangi sare. Tegesipun tiyang menika ingkang mesthenipun miturut kesehatan tiyang menika kedah sare 6 jam utawi menawi tiyang sepuh mbok menawi gangsal jam cekap. Namung tiyang menika sengaja ing salebeting lelaku menika ngirangi sare. Terus menika wujuding urip prihatin amargi menapa? Amargi gadhahi pengajak, gadhahi pengajeng-ajeng supados ing tembe menika saged ngraosaken kamulyan sing sapa gelem nglakoni kabecikan lan uga gelem lelaku ing tembe bakal tampa kanugrahaning Pangeran. Terus ingkang sinebat kanugrahaning Pangeran menika kawontenan ingkang sae, ingkang saged menika ndadosaken gesang menika eca sekeca lan tentrem. Karuminan sumedyanipun tiyang menika lelaku inggih menika sumedyaning gesang ing salebeting prihatin. Nah, prihatin menika ugi saged ngemu teges ing ngriku kasangsaran. Nah, penanda. Nah, para sedherek ingkang binerkahan dening Gusti Allah, wonten ing kitab suci ingkang kita waos. Sebab aku yakin yen sangsara ing jaman saiki iku ora pojo-pojo timbang yen katanding karo kamulyan kang bakal kalairake
marang kita. Pekaten Paulus menika maringi pangandika dhateng umat Kristen ingkang sami mapan wonten ing Roma. Dados menawi kita menika badhe pirsa sambung rapetipun kalian kawetenan rikala semanten lan inggih enering tuwin tegesing pangandikanipun Rasul Paulus menika katujuaken dhateng pesamuan Roma. Nah, sederek-sederek kula ingkang sinau kathah bab kitab suci mbok menawi ugi sampun sami pirsa. Terus kados pundi wontenipun pesamuan Kristen ing Roma menika wonten werni-werni penganggep utawi teori. Salah setunggalipun inggih menika thukulipun pesamuan ing Roma, ibu kota kekaisaran. Menika karana rikala semanten jaman kisah para rasul, tiyang Kristen menika sami sinangsara lajeng sami milujengaken awak semebar dhateng pundi-pundi ing antawisipun menika wonten ingkang ngungsi dhateng Roma. Monggo menika kitha kekaisaran. Ing ngriku gandeng menika tiyang ngungsi karana sinangsara. Menika lajeng ing ngriku nggih namung sekedhik. Terus kula menika nggambaraken mbok menawi menika langkung kathah kelompok-kelompok kita cacahipun. Langkung kathah pepantan kita. Terus menika namung sawetawis tiyang Kristen kamangka manggen wonten ing ibu kota kekaisaran ingkang inggih dereng sami mangertos bab kekristenan, ingkang sami mangertos kelebet ugi ngantos dumugi ingkang sami ngasta pangwaos menika sami nduwa kados pundi caranipun supados tiyang menika saged sami ngiwakaken tiyang-tiyang Kristen ingkang sami wonten ing daerah kekaisaran Roma. Terus menika ingkang saged kula wastani tiyang Kristen sekedhik ingkang wonten ing Roma menika ngalami kasangsaran secara politis, secara sosial, secara ekonomis, lan inggih tentu secara agamis. Menawi kula menika mastur, bila menika mesti ngalami kasangsaran secara politis. Menika tegesipun secara kebijakan-kebijakan pemerintah. Tiyang Kristen ingkang wonten ing ngriku menika mesti mboten dados pertimbangan. Lan inggih menapa ingkang dados idam-idamanipun pepenginanipun mesti mboten badhe ugi dipun gatosaken tatanan-tatanan ingkang karacik kelampah menawi sak menika wujud undang-undang menika mesti ing ngriku menika kepentingan-kepentingan umat Kristen ingkang wonten ing Roma menika mboten dipun gatosaken. Menika kesengsaraan politis. Nah, kajawi menika ugi ngalami kesengsaraan sosial karena tiyang menika manggen wonten ing tengah-tengahing masyarakat ingkang boten pitados utawi dereng pitados dereng mangertos bab Gusti Yesus Kristus. Menika tentu inggih secara sosial menika kathah dipun sengiti tinampe. Nah, tentu menika rekaos tiyang boten dipun tampi secara sosial menika tebakipun rekaos dateng mana. Terus menawi seminggunan kepeken menika wonten tamu dateng panggenan kula ingkang ngendikaaken bilih wonten piranganing brayat ingkang kecandha positif corona. Lajeng ing ngriku menika inggih salajengipun
menika sampun ngalami peperiksaan lan inggih sampun isolasi lan inggih sampun dinyatakan negatif lan sampun dangu menika sejatosipun sampun boten sakit malih. Namung kalanipun tangginipun menika kagungan kersa wonten piyantun ingkang mundhut besok. Si A mantan corona niku melu masak napa mboten? Menawi melu masak kula mboten mawon. Mekaten tiyang dipun tampik menika rekaos dhateng penggalih. Terus rekaos raganipun menika mboten ing penggalian menika rekaos. Menika secara sosial umat Kristen ing Roma menika ngalami tinampik secara sosialitas. Secara ekonomis tentu margi soal ekonomi, soal politik sambung rapet. Soal ekonomi mesti inggih boten dipun gatosaken. Gampilanipun mangan kono ra kono, cukup kono ra kono menika boten dados pertimbanganipun pemerintah lan inggih masyarakat mesti mboten gatosaken. Secara ekonomis malah mbok menawi kula ngangge pemanahan jaman sakmenika menika usaha menika mesti mboten saged mekar melampah kewon mboten saged usaha menika. Karena menapa? Karena wonten kasangsaran ekonomis. Nah, secara agamis menika sampun menjilok karena kapitadosanipun umat Kristen menika underanipun anggenipun pitados dhateng Gusti Yesus Kristus tentu menika ugi beda kalian ingkang dados wewatoning gesang masyarakat kathah ing ibu kota Roma. Nah, mekaten sederek-sederek kula ingkang binekahan sekedhik ingkang kula wastani konteks ayat menika. Margi sakmenika sejatosipun kita menika menawi kepingin mangertosi maknaning pangandika. Menapa menika pangandika kitab suci, menapa menika dipun pitadosi pangandikanipun ingkang dados wewatoning gesang. Menika sejatosipun kedah dipun sambung rapetaken kalian konteksipun jaman semanten. Tembungipun sami menawa malih dipun jarwakaken. Ning menawi mboten nyumerepi sambung rapet kawontenan konteksipun menika saged meleset malah cengkah kalian maknaning tembung pangandika ingkang dipun anggep luhur dados watoning gesang menika. Mila perlu kula matur menika konteksipun tiyang Kristen sekedhik menawi kula ngangge tembung sak menika minoritas wonten sak tengahing ibu kota kekaisaran menika ngalami kasangsaran politis, kasangsaran sosial, kasangsaran ekonomis, kasangsaran agamis. Nah, tentu kasangsaran menika karaosaken. Namun Paulus menika maringi panandika sebab aku yakin yen sangsara ing jaman saiki iku ora pojo-pojo timbang yen katanding karo kamulyan kang bakal kalairake marang kita. Kula budidaya mbikak kitab suci Yunani janjanipun tembung-tembung aslinipun menika menapa. Terus ingkang kajarwakaken yakin menika logisomai menika menghitung-hitung lajeng nukulaken keyakinan bahasa Indonesia yakin. Aku yakin. Nah dipun bangetaken menika lajeng aku yakin. Terus menika sebab aku yakin. Nah menika Paulus menika yakin pitados margi ngemataken kawontenan, margi ngitung-ngitung kawontenan. Lajeng yen sangsara ing jaman saiki iku. Terus tembung kunci sangsara menika kajarwakaken saking tembung Yunani patema. Nah, menika penderitaan menawi jaman wonten ing kitab suci bahasa Indonesia. Nah, tebakipun patema penderitaan menika saged ugi wonten ing teges umum
neng ugi saged dipun tegesi penderitaan ingkang mirungga. Nah wonten ing basa Jawi nika dipun jarwakaken sangsara patema. Nah terus kasangsaran penderitaan ingkang ingin disebat sangsara ing jaman saiki iku ora pojo-pojo timbang yen katanding. Terus tembung ingkang kajarwakaken radi panjang timbang yen kabanding menika Asia membandingkan. Namun menika mboten membandingkan kesengsaraan menika kalih kesengsaraan menika, ning kesengsaraan jaman saiki katanding karo kamulyan kang bakal kalairake marang kita. Nah, menika inti perangan menika ingkang wigatos perlu karaos-raosaken dening para tiyang ingkang sami maos. Pancen kasangsara menika saged ndadosaken manah menika kamumutai rekaos. Terus menawi kula maos perangan kitab suci perjanjian lawas wulang bebasan dengan saged ngetutaken ugi wulang bebasan 17 ayat 9. Terus wonten ing ayat kapangandikaaken lenga lan gondo arum iku mbingarake ati nanging kasusahan iku juwing-juwing nyawa. Terus tembung kasusahan kajan iki sing tembung kasangsaran ugi penderitaan. Terus penderitaan, kasangsaran, kasisahan menika saged juwing-juwing nyawa. Saged ndadosaken kita menika frustrasi, saged ndadosaken kita menika patah semangat, saged ndadosaken kita menika pancen kicalan menapa-menapa. Nah ing ugi wonten ing kitab ingkang sami menika kita saged maos ugi gegayutan kalian bab kasangsaran. Kula maos ugi saking wulan bebasan 18. Terus ayat 19 kencenging ati marakake tahan nandang sangsara nanging sapa kang bisa nulihake semplaing ati. Menika ugi saemper kalian ingkang kula aturaken saking perangan ayat kitab sanesipun. Terus kencenging ati marakake tahan nandang sangsara. Nebarnya semangat. Semangat menika ndadosaken tahan nandang sangsara. Menika lak tembung ingkang populer wonten ing era pandemi ini. Semangat. Terus tiyang ingkang wonten titikan kecandak corona menika dipun tebdahi semangat, semangat. Semangat. Margi menika ingkang badhe nukulaken tekad budidaya supados mboten semplak. Margi ing mriki dipungendikaken nanging sapa kang bisa mulihake semplaing ati. Nah, kita tentu nggadahi kunci inggih menika bab kapitadosan. Nah, ingkang sinebat semangat dadosaken tiyang menika kiyat ingkang wonten sambung rapetipun ugi kasangsaran menika saged nyuwing-nyuwing nyawa. Nah, menika Rasul Paulus negesi kasangsaran menika penting dipun tegesi kanthi prayogi. Menawi kula mawi tembung sanes ingkang ugi njumbuhaken menawi saged kita menika ambil makna positif penderitaan kesengsaraan itu mempunyai arti penting. Nah, pentingipun wonten pundi? Pentingipun menika kawatosaken wonten ing perangan kitab suci waosan kita, kitab Roma bab 8 ingkang ing 18 ayat 18 menika ingkang kula waos sebab aku yakin yen sangsara
jaman saiki iku ora pojo-pojo timbang yen katanding karo kamulyan kang bakal kelairake marang kita. Terus mulai kula matur tembung sang saged penderitaan dipun tegesi umum menika ugi saged kasambarni. Terus ingkang kelampan menika mboten pojo-pojo menawi katanding kalian kamulyan bagi kita tampi. Nah, reseng menika supados tiyang menika kiat menika Paulus ngendikan ayat 20. Nanging menawa kita ngarep-arep marang apa kang ora kita deleng dadi nggon kita padha ngarep-arep iku kelawan sabar mantep. Menika kontakipun ugi rerangkenipun menika margi Paulus menika ngendikaken nek wis barang ketok nang donya niki diarep-arep ya wis barang ketok. Terus pengajeng-ajeng ingkang luhur ingkang mulya menika ingkang boten kita deleng. Ya ingkang pun kersakaken menika bab kawilujengan langgeng, bab kratoning swarga, papangapuntening dosa menika pengajeng-ajeng ingkang boten ketingal. Margi pengajeng-ajeng ing donya ngriki ingkang ketingal ingkang kasat mripat mekaten kapangandikan ayat menika. Menika dipun ajeng-ajeng wong barang pun ketingal. Ingkang ketingal ingkang kelampahan donya niki pengajeng-ajeng ingkang boten gadahi teges kelanggengan. Kalenggahan menika senajan menika dipun dadosaken idam-idaman, kalenggahan luhur tiyang dados pimpinan, tiyang dados penguasa menika dipun ajak. Namung menika boten langgeng. Niku wonten donya nggih namung cupet dumugi niku kula ngatosaken tiyang-tiyang ingkang sami nate ngasta posisi strategis lajeng pensiun menika kula ngatosaken kok anggulangipun menika tenanan. Menika malah beda kalian tiyang ingkang nggih kalenggahanipun ing andhahan. Kalanipun pensiun menika nggih mboten patos ngraosaken neng pejabat-pejabat ingkang ngasta kalenggahan strategis pensiun dil. Boten diambah andhahan. Blonjo nggih namung napa wontenipun malah kantun sekian persen, mbok menawi 8% mboten angsal tunjangan menapa-menapa, mboten wonten fasilitas menapa-menapa. Nah, angglo. Terus menika bab kamulyan ing donya kok diajeng-ajeng diajak ngantos nisihaken pengajeng-ajeng ingkang luhur. Niku kados pundi? Pekaten ugi gegayutan kalian fasilitas hidup. Tentu tiyang kepengin menika kagungan dalem, kagungan alat transportasi, mobil ingkang sae, ingkang ngantos bermiliar-miliar reginipun. Menika menapa kasinungan kelanggengan? Boten. Menika namung kangge sementara. Bar niku nggih boten saged menapa-menapa. Tiyang menawi sampun sepuh ajeng nyopiri mobil mewah mboten jumbo mangke nabrak malah ndadosaken bab ingkang datengaken kapitunan. Fasilitas hidup dipun ajeng-ajeng. Napa menika ngemu kelanggengan boten, menika winates kenging prahara banjir amblas, kenging prahara alam werni-werni saged dadosaken icak. Nah, saged kula jlentrehake kathah ing bab menika. Nah, ing ringkesipun kados kapangandikaken ing kitab Roma bab 8 menika Paulus nengenaken pengajeng-ajeng pangarep-arep ingkang luhur menika pangarep-arep dhateng kelanggengan, kawilujengan, swarga, pangapuntening dosa. Menika dadosa pamrep kita menika tahan ing salebetipun ngambah kasangsaran,
margi kasangsaran donya menika boten pojo-pojo kaliyan kamulyan ingkang badhe kita tampi. Nah menika supados sabar mantep. Nah tembung sabar mantep menika menawi wonten ing kitab Rum ingkang kula waosaken ayat 20, nanging menawa kita ngarep-arep marang apa kang ora kita deleng, dadi nggon kita padha ngarep-arep iku kelawan sabar mantep. Tembung sabar mantep menika wonten ing tembung Yunaninipun menika upamani. Upamani menika kula waos wonten ing kamus. No, kesabaran, ketabahan, ketahanan, ketekunan. Bab-bab ingkang ngemu teges kiat. Terus kesabaran. Sabar nggih nggih. Wigatos. Ngemu teges ingkang penting. Tiyang ingkang mboten sabar kirang sabar. Menika saged jalari werni-werni. Tiang ingkang kepengin kemudu-kudu menika lajeng datengaken tiyangnya mboten sabar. Pas gerah kemudu-kudu pulih boko sekedhik ora sabar. Malah datengaken ugi sesakit anyar dumugi. Tiyang ingkang mboten sabar ugi mirengaken pangandikanipun sesami menika dereng rampung pun dipunggel. Mboten sabar. Tiyang ingkang usahanipun pinten-pinten pambudidaya menika semu gagal dereng kasil, menika kirang sabar lan boten sabar ndatengaken ugi frustasi. Terus sabar tebakipun penting. Lajeng ketabahan. Tabah menika ing salebeting penandang ning kiat tabah. Terus kalanipun kita menika mbok menawi nembe meningi tiyang ingkang mentas tinilah dening anak utawi dening tiyang sepuh utawi sema lajeng piantun menika ugi ketingal anggenipun saged nata penggalih dhedhasar kapitadosan iman kersanipun Gusti Allah nggih sampun kula nderek nika tiyang tabah. Terus tabah wonten ing salebeting penandang lajeng ketahanan. Tentu menika sampun cedhak tahan nglampahi menapa ingkang pancen kedah dipun lampahi. Lajeng ugi ketekunan. Tekun nggih wonten sambung rapet kalian sabar. Terus tekun menika tiyang menika mesti sambung rapetipun ngemu teges limrahipun dangu niki. Senajan mekaten ing boten ewah gingsir menika tekun. Jarwan kamus hupomoni Yunani menika kesabaran, ketabahan, ketahanan, ketekunan menika ingkang saged ndadosaken menapa ingkang kaajab dening Paulus menika kiat Kristen ing Roma ingkang ngalami penderitaan politis, sosial, ekonomis, agamis, tahan. Nah, Bapak Ibu lan sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, kula tumunten kemawon kados pundi menawi pangandika menika lajeng kita cakaken wonten ing gesang kita sami. Pancen inggih wonten perangan-perangan pangandika ingkang janjanipun menika ngemot piwulang ingkang luhur. Saged tiyang menika ngraosaken bab kasangsaran menika ndadosaken westu-westu ing salebeting kefrustrasian lan saged njalari ugi gerah duangu malah ugi saged njalari tinimbalan dening Gusti. Mila Paulus ngendika awit dene sangsaraku kang enteng saiki iki iku ngolahake kamulyan marang aku kang luwihi samubarang kabeh banget nggone ngungkuli kasangsaranku. Menika kalih Korintus bab sekawan ayat 17. Awit dene sangsaraku kang enteng saiki iki. Paulus ngalami kasangsaran luar biasa. Luar biasa.
namung kaanggep enteng. Niki lak kasangsaran kadonya. Kamulyan ingkang badhe kita tampi menika munjuli ing samukawis. Munjuli sekathahing kamulyan ing donya mriki. Menika ingkang kaken jalari kita menika kiat. Nah, Bapak Ibu sederek-sederek kula ingkang pinungan, kula mangertos lan ngraosaken. Terus kasangsaran menika wonten kasangsaran personal, wonten kasangsaran domestik, wonten kasangsaran ingkang saged kula sebat menika kasangsaran kolektif. Nah, kolektif menika inggih wonten kolektivitas ingkang sekedhik ning ugi kolektif kathah luas nggih saged. Terus wonten kasangsaran individual, personal. Terus saben tiyang menika inggih nggadahi jinising momotan kasangsaran ingkang beda-beda. Wonten anak ingkang inggih prihatos karena tiyang sepuhipun ingkang gerah-gerahan kemawon. Wonten tiyang sepuh ingkang prihatos margi anakipun kirang kasil anggenipun sekolah, inggih prihatos anggenipun bebrayatan kok sajak mboten bahagia. Prihatos karana usahanipun inggih boten mekar, kangelan anggenipun pados cekap, werni-werni ini kasangsaran personal. Nah, kasangsaran personal terus kasangsaran domestik, kasangsaran brayat. Margi menapa sak brayat pisan menika nandhang kasangsaran. Jinisipun kuwi saged dibredhot, saged dipun gelar werni-werni. Terus brayat menika saben brayat ugi saged saemper, saged beda, saged sami kasangsaran ingkang karaosaken. Ning sedaya tiyang personal napa domestik menika mesti tiyang menika tasih ngalami kasangsaran, penanda penderitaan. Sadangunipun tiyang wonten donya mriki ingkang kula sebat kasangsaran kolektif. Menika ugi saged kolektif sebagai gereja kados dene tiang-tiang Roma wonten ing Kristen Roma wonten ing kitha Roma, nang ugi saged ugi dipun alami kolektif sebagai bangsa, malah ugi kolektif sak jagat menika. Nah, menika dadosaken setunggal. Saya menika kolektif gereja, saya kolektif sosial masyarakat bangsa, kolektif dunia. Sak menika lak nembe ngalami to. Pengaruhipun luar biasa. Kula maos wonten ing grup-grup menika. Kados pundi kawontenanipun pesamuan, para pendhitaning pesamuan, para pastor inggih pangarsaning agami sanesipun menika kenging dampak luar biasa margi pandemi menika. Ingkang asring kula maos lan kula saged mbayangaken karena kula nate inggih momong pesamuan dadi dangu menika inggih waduh menika inggih gegayutan lan meragat menika kados pundi amargi menawi pangibadah menika boten wonten lajeng ugi atur panuwun syukur pisungsung menika lajeng ugi tentu boten kados dene rumiyin tentu ugi dipun udi mawi patrap sanes wonten pisungsung ingkang kakapalaken dening kelompok-kelompok wonten pisungsung wulanan ning karana warganing pesamuan ugi kecandhak efek pandemi menika anggenipun pados tedha kangelan lan ugi tentu menika inggih wohipun mempengaruhi sedayanipun. Terus kula nggih prihatos kawontenanipun pesamuan anggenipun gesang. Rapat kemawon sak menika kangelan. Kados menika kegiatan secara kolektif dipun wontenaken kangelan. Sak menika streaming online. Menika ugi pambudidaya tentu kula ngaosi sanget. Nah, sebagai bangsa lan penghuni dunia menika kasangsaran karaosaken. Terus dening masyarakat kasaraken donya menika ingkang inggih tentu ugi kawiwitan lan inggih nyerambahi personal lan
domestik kasrambahan ini menika. Wis sing menika kula dherekaken wonten ing salebetipun kita menika ngraos-ngraosaken Prapaskah. Kula dherekaken konsentrasi ngeneraken penggalian lan pemikiran ugi cobi mbayangaken kasangsaranipun Gusti Yesus Kristus ingkang munjuli sekatahing kasangsaran ingkang boten dosa kadosaaken kedah nandhang sangsara menawi kita menika nandhang sangsara sama sak limrah kita menika tiyang dosa. Ning Gusti Yesus Kristus Allah pribadi ingkang rawuh wonten ing donya boten kasinungan dosa ning kedah nyanggi dosanipun ngakathah dosanipun jagat menika ngraosaken kasangsaran. Kasangsaran wiwit-wiwit kinandhut kebabar ngantos inggih nindakaken pakaryanipun. 3 dosa 3 tahun kirang langkung anggenipun sugeng wonten donya ngriki ingkang tinampi menika namung kasangsaran ngantos puncakipun menika wonten ing Golgota lan inggih ing ngriku ugi ngantos sedo sinalih. Kasangsaran ingkang pol mekaten kula wastani. Lah kasangsaran kita menika menawi bahasanipun Paulus. Dunya kasangsaran napa ten niku ngeten. Terus kita dipun ugi kaajab uga pangajab kula salebetipun masa pandemi, salebetipun kita wonten ing masa Prapaskah menika ugi supados saged milah-milahaken niki kasangsaran napa. Menawi kabanding kaliyan kasangsaranipun Sang Kristus tentu boten pojo-pojo. Langkung menawi kasangsaran kita menika margi anggen kita nderek Gusti Yesus, kita kedah kiyat tahan. Kita kedah mantep sabar mantep wonten ing manah kita supados kita menika saged nampi kamulyan ing titi mangsanipun. Amin. Kula dherekaken salebeting panjenengan sesaman. Duh Gusti Allah ngaturaken panuwun syukur duh Gusti Allah wonten ing wanci ingkang kala mirunggakaken menika kawula paduka parengaken ngraos-ngraosaken lan inggih kawula menika kabereh tansah rinipu kapitadosan kawula pangertosan kawula bab sangsaranipun Gusti Yesus Kristus paduka ingkang nandhang sangsara linangkung duh Gusti Allah. Kamangka paduka menika Allah kawula ingkang maha kuwaos. Boten kasinungan kadosan. Paduka Allah kawula ingkang luhur lan suci. Kawula duh Gusti Allah inggih sak mestenipun menawi kawula menika tiyang dosa wonten ing donya ingkang inggih kawarna dosa menika. Kedah ngalami werni-werni penandang, werni-werni kasangsaran, werni-werni penderitaan, werni-werni momotan. Saya ingkang kula raosaken piyambak, ingkang kawula boten kawula lairaken mekaten ugi sesarengan kan brayat, sesarengan pesamuan, sesarengan kalian masyarakat kathah nusa dan bangsa. Duh Gusti Allah, parno kawula sami terus rinipu ing bab menika supados kawula menika sinungan sabar mantep kawula menika tetep kiyat ing pangarep-arep. Duh Gusti kepareng kula sunaken berkah ugi para abdi paduka kasih paduka ingkang wonten ing salebeting penandang ingkang kados-kados menika munjuli sing kekiyatanipun Duh Gusti Allah paduka ing maringi kiyat minaring santosaning kapitadosan ingkang saged paduka sarasaken Duh Gusti Allah ingkang sisah paduka lipur ingkang sami angles paduka ingkang nyegeraken maringi semangat mekaten ugi Duh Gusti Allah kepareng kula sunaken berkah pesamuan paduka menika Duh Gusti Allah werni-werni pangudidaya wonten ing kawontenan ingkang mekaten menika kala nyuwun supados para panuntuning pasamuan malah ugi sedaya pemimpin-pemimpin agama menika supados paduka sagetaken mbarek umat ngripu keyakinanipun umat laras kan keyakinanipun piyambak-piyambak
Binerkahono para pangarsaning agami. Duh Gusti Allah kawula nyuwun supados inggih patunggilan-patunggilan pasamuan malah inggih mratelakaken anggenipun sami olah patunggilan, sami tulung tinulung ing sabeting nambah kawontenan menika. Negari lan bangsa menika kalasunaken berkah Duh Gusti Allah. Mirungga gayutan kaliyan pandemi ingkang terus kaudi murih menika sagedipun pungkasi Duh Gusti Allah paduka ingkang berkahi. Kalasunaken berkah ugi tumraping werni-werni bencana alam Duh Gusti Allah paduka ugi ingkang tatnyarengi supados sederek-sederek kawula ingkang keserambahan bencana alam secara lokal menika saged kawilujengaken sekadang pambudidayanipun pemerintah lan ugi masyarakat kathah paduka sucikaken. Duh Gusti Allah, donya menika kalasunaken berkah. Wonten ingkang sami dredah malah ugi ngantos bekta bebanten Duh Gusti Allah. Derek-derek lan sayu mapan wonten ing Myanmar. Duh Gusti kalasunaken berkah ugi supados inggih saged nata negari lan bangsa menika ngantos dados tentrem wonten ing salebeting negari Myanmar menika. Duh Gusti Allah kawula ngrumaosi kathah bab ingkang mestenipun kawula suwun kawula lairaken Duh Gusti Allah. Kawula pitados paduka pirsa sak wedahipun. Paduka ingkang maringi menapa ingkang migunani tumrap gesang kawula. Ingkang kawula suwun menika Duh Gusti Allah cengkah pangandika lan kersa paduka jugaraken. Karena kala nyuwun dhateng paduka menika tinawesan ing pitados kawula dhateng juru wilujenging gesang Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, kula dherekaken ugi tetep kita menika memungu anggen kita sami terus kemawon ngraosaken kasangsaranipun Gusti Yesus Kristus lan inggih ngukulna kegiatan kasangsaran ingkang sami kita sanggi. KPK 258 kalau wau kita repakaken padha kapisan lan kaping kalih sakmenika kita repakaken padha 3 lan sekawan. Gusti sinalih ambabarken siye Allah Rama ingkang putra den tegakaken mrih krajan kula. Saiba sih piwelase Allah dhateng tiyang dosa sami pinaringan apura lantaran Kang Putra. Sinalibing Gusti ngusikken tias kula sedaya ngraosaken labuh labetnya anamba kenyawa saestu kula rumaos bejo tampi katresnannya prayogi yen kula wangsuli pitados wah bekti. KPK 258 padha 3 lan sekawan. Gusti sinalih. Gusti sinalih ambabarken si Allah Rama ingkang putra den tegakaken mrih krajan kula saiba sepiwlase Allah dhateng tiyang dosa sami pinaringan apura lantaran Sang Putra sinaliping Gusti ngusikken tias kula sadaya ngraosaken labuh labetnya anomboken nyawa
Sestu kula rumaos bejo tapi kados namyo prayogi yen kula wangsuli pitados bekti. Kula dherekaken sami ngremaken manah. Sami nampeni berkahipun Gusti Allah. Sehipun Gusti Yesus Kristus lan sehipun Allah Sang Rama tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci wonten ing para sedherek sedaya saking dinten menika ngantos pumugi ing salami-laminipun. Amin. Sederek-sederek kula ingkang kinasihan dening Gusti, padhaaken sami ngambah gesang nggih, dados supados kita menika sareng-sareng kalih sanesipun menika inggih tansah kiniyataken anggen kita sami